Gendok deno santri lulusan pondok isih parawan urung tau ketemu sarungan kami
Wasiyaga campur sari Semar Mulya kenging para pradangga abyor busananira lir surya wadharira saking Jalanidi arsa madangi jagat tumungo panding sapucaing wukir merbabak bang sumila ya soroting surya megolan gunung tan samara pamoring suksma sinukmaya winaya tenasepi sinimpan telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Piyayi 256 kok. Salam boten cap-cap. Tadi jawab belas. Salam menika wajib Bapak Ibu. Hukumipun dijawab kecuali salamnya orang sholat. Kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun, mugi-mugi ingkang jawab salam kula tansah pikantuk karahayon kawilujengan lahir batin nir ing sampikala. Ingkang boten jawab salam kula nggih sami. Kunjuk dumateng sayaning para lenggah. Para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari Semar Mulya pangarsa dene panjenenganipun Bapak Warna Gepeng kasepuhan Bapak Wasimin dipun koordinatori panjenenganipun Roko Mas Sis ingkang mijil saking tlatah Bogor Jawa Barat Indonesia Raya makarya sinarengan kalian kadang-kadang Alkalin audio sengundang oke dipun garaken langsung lumantar Semar Mulya Channel juga didukung Genta Buana gensetnya Indonesia nglajengaken ingkang kala kapungkel sakwetawis wekdal amargi tukak panci salat maghrib dalah salat isya sakmenika kadang-kadang campur sari Semar Mulya sampun samekta badhe nglajengaken anggenipun caslelipur dumateng keluarga agung Bapak Sutimin Loso dalasan Ibu Sugiyarti ingkang sampun kepareng netepi darmanipun tiyang asepah
hamalakramaken putra ingkang mijil putri Jemenika Diahayu Ayu Ambarwati ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Bagus Diki Arianto putra jalu saking Bapak Juni Martono dalasan Ibu Titi Aminati. Mugi kagem penganten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal dipun paringi momongan ingkang soleh ugi solehah. Amin. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya yang hormati, tentunya masih didukung artis-artisnya dari Semar Mulyo. Wonten cacah 6 Pak. Sugeng rawuh Pak Parjo. Dipun sembadani Pak Dekuloso duwe gawe nanggap campur sari sindene 6. MC ini ya kudu bogel. Nek ra bogel mundur. Arep dina Senin barang kok. Tak penging aja Senin di dina kerja aku. Nggih, kula temangan setunggal setunggal Kadang Seniwati ingkang nyengkuyung Semar Mulyo. Pinggir piyambak mijil saking tlatah Sragen Asri. Swanipun Diahayu Titi Suryani Bogel Wati. Sinambung, nah iki gawanku saka Wonogiri. Artisnya Wonogiri. Swanipun Diayu Yati Hapsari Bogel Wati. Rada kasar cok. Weh, Bunda Titi, gimana rasanya bogel? Keparat weh ya. Sinambung Kadang Seniwati. Salajengipun liyantene anyar bar tanggapan ke Wonogiri rong dina rong bengi. Kamu iki job-joban wingi gel. Lah ya, kamu iso tanggo tuku liontin. Dingin enggak? Alhamdulillah. Kadang Seniwati salajengipun. Ayo mulih neh iki mesti iki. Angger wae campur sari anyak mulih neh iki. Ora ning kono ora ning kene Mas Yahno iki. Pintere ramu. Kadang Seniwati mijil saking tlatah Sragen Asri. Swanipun Diayu Tri Hastuti Bogel Wati. Dawuh cakren tak gawe cakil. Tanganku ngopo? Wong joget kiprah yo ngene kok. Mosok kiprah ngene. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Klaten bersinar. Adikku lanang yang lagi teko iki. Swanipun Diayu Puput Cahyani Bogel Wati. Sugeng rawuh Mas Singgung. Ngucluk.
seni tari. Seni tari ki nek kiprah ya ngono kuwi. Seni tari kok ngepas. Kowe ae sing ngepaske. Ning arep kene iki kan iso, Mas. Kowe ora ngepaske ya, Dik. Ngukur. Kira-kira master iki kok Rusuh. pengen dadi MC apa pripun, Mangga? Mangga nek ajeng pengen dadi MC. Ra kuat imanmu, Mas. Wong bogel dhewe. Sinambung kadang seniwati salajengipun mijil saking kathah Boyolali tersenyum. Juragane susu saniki bangkrut doyak-oyak pinjol. Mlayune Jakarta. Sawanipun Dayu Tari Mahda lengkap Seswati. Kula piyambak Pangandaliwara Ki Bogel Hati Praitno mijil sange Telapumi Sukawati Srak. Sik siji. Lah jare perias iki. Apa melu nyanyi? Kere golek dobelan kowe ya. Ngerias iya nyanyi iya. Donya arep mbok tutup dhewe. Lambe lu persibak titik. Jane jajarke kene kok ya. Terus setunggal Bapak Ibu kadang sedati Kanjeng Guyung Semar Mulya asli saking Sragen Asri. Sampun hijrah wonten Jakarta ten Ciracas. Kredit omah 15 tahun. Buat ora. Suwanipun Dayu. Fani Ratnasari Bogel mati. Sange pepanggungan Semar Mulya Alkalin Genta Bonajan Set Semar Mulya Condang ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng kula lengkang sekeca sinamping laras campur sari Semar Mulya untuk Anda semuanya. Miyak sepining swasana kadang-kadang Semar Mulya ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon manut Masno. Eno. Mas Dodo pedokelan kampung paling sangat Mas Triharto Juragane Ciki Gondrong bergoyang bola tengah Indonesia maju ke mata hati copet hati ketek
go miku rasa mbok ngono iki. Mik kok mbok dilatih kaya ngono lho. Ra niat go miku ya wis, ra mbok ora masalah kok. Mik dilatih kaya wong bayangke ae. Cilik yo ben sing penting atos. Apa ki? Mik diairi cilik-cilik wae, kaya nggone sing duwe jare. Wih, apa kowe Masuk ke- ra Asik.